Udah mengintai pengunjung tadi ya guys. Mengintai. Oke, Mbak Eke. Boleh Mbak Eke. Dapat mangsa sih jenenge. Mantap. Mangan dhewe nih. Apa yang ngerti gitu. Itu geruduk, Mas. Kamu Bejone. Jane cenil rezeki. Rezeki nek sing ngatur alam. Kayak mangan itu lho men. Ameh maling aja mbok elokno sa. Wis ngen. Lah anu kok. Sak Mbak. Sae kethek ra mangan oh. Sae kethek. Ya, Wih, nek isine pelangi panganan. bos ki. Kowe pelangi ya? Ya emang pelangi. Pelangi ya kuwi. Keren Pelangi. banget. Ya. Dasaran pelangi gitu sih.